Aku nek ora tulus biyen les. Les vokal. Neng, Ya nang sekolahan kok ya. ora nang sekolah kidul. Ora. Mungkin kakak kok nganggo mic iki kakak kok. Ayo men krungu kok ya danyang kok. Menika sampun? Ya, atur suwun, Mbak. Iji sami-sami nggih Pak Benyek. Nggih. Menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Nggih, sama-sami sami. Jenengan sukses sampai tantu kaya. Amin. Pokoke niki paring sihat sedayanipun insyaallah benjang saged pinanggih malih wonten sanes pedal. Amin. Nggih, matur nuwun Mbak Tati nek ajeng ngersake tasih lenggah nggih monggo pinter lenggah nek ajeng ngersake kundur nggih mboten langkung kiraaken sugeng kundur mugi rayu kita sok. Izin Kang Mas. Ayo sono nggih. Matur nuwun nggih Mas nggih. Iya Mbak Tati. Ayo nak mintake kewajiban luwih dhisik. Ayo Pak tak derekke. Ayo Mak tak derekake. Kosek ta. Kuku sing tuwa kumelon ngenengken nyasang ngabeke kawangku sagom cacahan nanging sangat tangi kipi sang resi kaneka putra kangendok saking wiyadi datang kita sampai ke Panjing Gupin Sanggar Sangarum Sinika pagelaran Jaba nalika semono iki Patih Haryo sing ngawi sangganing para Satapura pating blabar pating cara kaya mina katempo ing Jala
rekyana mati nanging Pramadya bala samya sawega pasir tambur nyang suling pepandhen talutak bandera yang kakon dawarna Benda Jala Dhyana Sri Kawuryan Lewandang dawa kan pun putra pun Banjar Jura Dursasana cumadong dawa kan Manseng kuning medal Jawi numpak pitmini ing putra pun Dursasana nungsu mawarti Manseng kunar metu latar numpak bukan Dursasana nungsu kabar Manseng kuno metu njaba numpak kreta ing putra pun Dursasana nungsum pawarta-warti Manseng kunos jase atos ing putra pun Dulma gati nungsum pawartos golek Purwakanthi sing apik ora ana apa piye. Dursasana ki ambak kakangmu ki ambak braok ya sing ngerti tata krama. Manseng kunar metu latar numpak bukal. Purwakanthine ya apik. Manseng kuni medal Jawi numpak pitmini ya nadyan to ledek muyuh ya. Isih wangun. Enak. Manseng kuno metu njaba numpak kreta nungsum pawarta bareng kowe manseng kuno ndase atos umpama buta tak sawatir digasmu ora Purwakanthi man Purwakanthi ya golek Purwakanthi sing apik Purwakanthi kok mau Purwakanthi Dur iki sampean sing kurang gawean ora awe cah pekok iku mang gagas Seradan putra pun Kartomarma cumadong dawuh paman. Seradan ingkang putra pun Jayajatra cumadong dawuh. Kula pun surtai cumadong dawuh. Paman susu. Paman susu ki sekuni. Dawet. Anten pari gawe napa? Lha kok para dikluk-kluk. Dikluk-kluk kok tengah suara ora. Gorong ngesin anten dawet napa man? Anggring ngrasake citraksi le omong iki marai asam lambung munggah. Sonten ugi kula ingkang putra Abimanyu. Oh iki Abimanyune Kurawa. Inggih lakar kalersan. Kula ingkang putra Citraksa inggih Bambang Pengalasan. Cumadong dawuh. Paman. Nadan putra Pedayangan cumadong dawuh paman. Ya, Sata Kurawa Japeda saur manuk. Mundak berbek ning kuping kisruh ning mripat. Merolehmu saur manuk kaya ngono. Kurawa blok. Kuwi dewe kan. Iki mau Pasrakan Agung lagek gagas utawa ngrembug babakan wahyu kamulyan sejati.
Dumudahan ketekan si Petruk kantong bolong karo si Bagong takon menyang endi lungane si Janaka. Merga Janaka wis 3 sasi setengah ora mulih ning kesatrian Madukara. Lah reh ning para Pandhawa padha ngerti lamun to gurune Janaka ki pendhita ing saka 5 ya Kakang Durna. Mula banjur takon karo Kakang Durna. Ning gandeng dina iki dina naase Kakang Durna. Ilalah barengi karo geblake Kakang Durna. Geblak jengkolmu kuwi dipati. Geblake dina modan kok geblak-geblak. Niki dina kelahiran kula, pas neton kula dadi peteng paning aku lho. Nah, ngono kuwi mula terus Kakang Durna njaluk inah sawetara. Iki mengko tugasmu supaya aja nganti keronden gawe Petruk kantong bolong karo si Bagong mengko mbok kapake iki Purbawasesa ana tangane Kakang Pendhita Durna. Mula saka kuwi Kakang Durna monggo wedal sak cekapipun kula borokaken dhateng Kakang Resi Pendhita Durna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ana ba'du. Anak-anakku para tamu. Pada malam hari ini nganggo basa Jawa sing apik kan. Pada malam hari ini. Tadi bengi iki anak-anakku sedaya ora tak jaluki supaya sing sepisan kowe mbiyantu marang bapak gurumu ya. Mergo dina iki aku ora ngerti lungane si Janaka ning si Petruk ndrung tanpa pitung. Aku kudu ngerti menyang lungane Janaka. Iki kan jenenge pemaksaan hak asasi manusia. Mula dina iki aku tak jaluk kabeh supaya cancuk gumregut mancing samudra. Apa jenenge? Cancuk gumregut. Aja bangkene ning undangan kepara malah kencengono Petruk kantong bolong cekel, Bagong cekel. Nek ana gareng-gareng cekel, leboke paku jarang. Nek ana semar dicekel. Kabeh dicekel. Lho, ngene Pak. Niki niku rak critane Petruk takon kalih sampeyan. Terus sampeyan mawang sulat pripun? Aku wangsulan karo Petruk kantong bolong sampe takon nunggu nang pagelaran Joko. Ngene. Monggo aku kan bakal paring apa jenenge menehi wangsulan karo Petruk kantong bolong. Lho, tegese sampeyan janjeni karo Petruk, sampeyan janjeni karo Bagong. Nek sampeyan ngerti teng pundi dununge Janaka ning menehi wangsulan teng pagelaran Joko. Ning Mbak Potar disoconan nek ngerti dununge si Janaka. Mula rene aku ora ngerti dununge Janaka, saiki ngene baik. Penak-penakan baik, kowe saiki tak perintah supaya Petruk dicekel, dibondo, tangane dikrintung sikile leboke paku jarang. Oh, iya. Bae sekarang jenenge wae ya Ngastina. Ratu dhewe jenenge Duryudana. Apa maknane Duryudana? Dur niku goroh, Dana niku weweh. Kakang Duryudana niku nek ajeng menehi sedekah niku goroh, mula mripate sok timbil. Mula sok goroh nek ajeng menehi dana. Yo patih. Lho duwe patih jenenge Patih Cengkudi. Ora coba jarwakna jenengku Darmakati. Patih Cengkudi ceng niku wedhus Cengkudi niku gembel. Ya, matur nuwun ya Darmakati ya. Niku terus duwe adhi jenenge Kartomarma, Kartosugih merma dhewe niku Kartomarma niku sugih-sugih dienggo dhewe. Dana ora tau sosial, ora tau niki nyili dhuwit nganaki niki menungsane. Niku Kartomarma. Terus duwe adhi melih jenenge Citraksi. Cit niku tikus, trasi niku bumbu janganan. Dadi rupane Citraksi niku kaya tikus sing lagi mangan terasi. Terus duwe lucung jenenge Pendhita Durna. Lah nggih, Dur niku goroh, niku padang. Paman Durna niku lajeng madangke wong niku senengane goroh. Bayi lara anget kok disuwuk lupute mlecicir nggih malah mudhar. Kae motor nek tak setrum terus. Oh niku kaya ngoten niku pakartine Pendhita Durna niku kaya ngoten niku. Terus duwe adhi jenenge Dursasana. Lah nggih
tur niku bagus sakrono niku nggon. Sak nggon kon bagus dhewe kula. Malah sing ora-ora. Dur sakana. Pripun? Sing baku dina iki cekelen si apa jenenge? Petro. Petro. Mergane kanthi ora senyum Petro iki lelakon negara asli ora bakal padang-padang. Sebab aku wingi entuk sasmitaning dewa kang arep jagat. Nalikane aku mertapa ning Kali Bedok. Dewa bakal kudunake ayu sing jeneng Wahyu Kamulyan Sejati. Monggo Sinu Prabu Duryudana mau uga ngandhakake Wahyu Kamulyan Sejati. Sinu Prabu Duryudana kepengin kegaduhan Wahyu Kamulyan Sejati. Mulya yang seutuhnya. Oh nggih. Nek Petro ora dicekel, Mesti bakal gawe kisruh negara Ngastina. nggih. Ayo, Cok. Kurawa kabeh iki sapa sing kira-kira wani mungsuh Petro? Acungo. Aduh pucet kabeh. Apa pisan-pisan mate sengkun niku maju perang. Dadi senopati ora mung dawuh tok. Perang musuh Petro apa perang karo Bagong? Aku ora ana masalah apa. Aku ora tau ana masalah karo Petro karo Bagong. Jajal ana masalah. Ayo mesti tak sikat to ya. Waduh. Piye dikatakan kowe gelem maju ora? Nek banyak kowe gelem maju tegese kowe nglakoni kewajiban. Ning ora gelem maju, kene tanda tangan SPJ. Tanda tangan ning ketah iki tak atur Sinu Prabu Duryudana nampa paukuman. Potong ngono dadi pangeran mati. Nek dadi apa kowe? Kula niku ana apa ya iso tekate ya keplok-keplok apa gira-gira ngono ya. Lulu. Napa? Wis rasane rasane bakal. Mangkat Bagong Petro kakal. Nggih, cah mangkat diak-diak arek do kuping bujur sirahmu.
mangan sur lakuning angin gukurang graning arga Goro karanito kakiri kiri orang bumi beragam betok Truk kok suwe banget ya Truk? Apa nih? Pas makan agungnya biasanya emang setengah jam kok 45 menit kok suwe banget oh diselani limbuan yang mau Truk? Oh iya. Mana ngentane pendeta Durna orang teko-teko. Nek kok perasaanku ra penak ya, Truk. Ra penake mu piye? Aku nek ndelok gelagate pendeta Durna le mau le membulet kaya entut. Ketahe pendeta Durna kaya ora ngerti Ndara Janaka manggone ngendi, Truk. Lah ya sengku pokoke Durna wis janjar nek wangsulan karo awake dhewe kok mau nganti meleset nek wangsulan kowe karo aku ngamuk nang Sinaga. Wajikan. Ngamuk nang ngendi, Truk? Lah iya. Monggo awake dhewe iki mung makan wong gareng ngombe gareng. Gareng nanti, Truk. Gareng iki lagi golek mie ayam kan kaliren. Wah, ana di taman tugas niku malah lunga dhewe ora. Nek nek umpama awake dhewe ki ngamuk nang negara Ngastina padha wae suluk mlebu ngene. Lah kok iso? Kurawa ki perjure sing anu rayi-rayi wis ana 100 cacahe. Kurawane ana 100 durung perjurite. Maju ade kok mati lho. Kuwi jenenge wong sing gampang menyerah karo keadaan ngono kae. Kowe iki sok senengane ngempukke watu ngatoske banyu. Lho. Apa nyuwun nek dadi sepatu ya entek. Lah ya nek iki maksude iki banyu iki barang sing empuk watu ki barang sing atos ning senengane mbok ulak-walik kowe ngatoske banyu ngempukke watu. Dane ming perkara gampang ning gandeng kowe iki wis mlokro sik lah dadine ya kelakon kowe kalah tenan. Ngono. Oh, ngono ya, Truk. Heeh. Ah terus karepmu piye nek ade wong telu ngono mengko cekle iki ra iso apa-apa. Mesane awake dhewe gelut-gelut ana arep mburok-mburok. Aku ya sing rada wangun. Lah iya. Mike Tyson ning. Heeh. Kowe pencakmu rada lumayan apik nek gareng. Sikile cekle, tangane cekle mlipate kira. Nginceng ya mesti luput ta, Truk. Lah iya. Awang garek iki kepleset telewe 3 kok. Arep perang malah. Lah ya ning aja kaya ngono kok awake dhewe iki diutus karo ndara-ndarane awake di Pandhawa iki dipenehi Purbawasesa ora mung duta kongkon ning duta ngrampungi gawe. Ana. Ya dintane itu muga-muga pendeta Durna ngenehi jawaban sing semestinya, Truk. Iya. Ning kok pokoke nganti Durna ngelincati wis piye carane awake dhewe kudu nemokke Ndara Janaka. Ya, ngono, Truk. Tinutuke lamun ngatututan lamun mangsa prawira dikdaya ora nanggono magawe glare roban niki kados Ndara Kartamarma iya Petruk Kantong Bolong Dasar Kaparanyata.
Najar-najar enten napa, Den? Petro wonten jawuh. Dene ketekaku bukan papan kene bakal ngerangket Petruk kantong bolong sartaning Bagong sak kanca-kancane. Lho. Lah lepat kula napa, Den? Luputmu ngewani nyuwun pirsa marang Bapa Pendhita Durna babakan menyang endi lungane Janaka. Wih. Pripun to niki? Kula niku dinuta kalih dara-dara kula Pandhawa keng nyuwun pirsa kalih Pendhita Durna niku pancen wonten alasane merga Pendhita Durna niku gurune Ndara Janaka. Mbok menawa ngerti ngoten lho. Teng Masyarakat Agung wau Pendhita Durna janji kalih Petruk nek ajeng kenehi ngerti teng pundi lungane Ndara Janaka. Lah kok teng mriki kula malah disalahke niku. Gimana to ini? Gimana ini? Sampeyan niku mbok iso nggale mboten to? Bagune dina iki Bapak Durna ora mangerteni menyang endi dununge Janaka mula kowe bali yo. Nah ora. Pendhita ngriki-ngriki kualik. Omong ora tau ana nyatane yo Pendhita Durna kae. Ora ngerti kowe kok. Oh, dadi kaya ngoten ya dasar keparayata mula kowe dinakwa luput. Kowe wani gendak sikara karo Pendhita Durna. Lho piye to iki? Kok malah sing salah ki piye to? Kok ngono kuwi wong cilik kan ana ming salah karo salah. Ngono. Wong cilik ki bener wis dadi salah kok meneh salah. Kaya bojoku terus ora wae ora kaya ngono kok. Ayo dina iki manut tak rangket tak leboke ning pagun jaran Petruk. Jojo muntap lir kinetap jojo bang mawi ngomongis kumejot padoning lati slor kang ngowontaka cabang ya matanya dienggo ora wong katane gurune nekat bae cabang Entah itu jarang ya, Bro. Kita asik nek nyampluk kan. Asik-asik dengkulmu kowe ora. Wis dikongke. Ndara Kartomarma iya. Tak jabel basaku. Ora basa karo aku. Ora dadi ngopo? Sampeyan arep nyekel Petruk kantong bolong sampeyan aja gendak sikara karo Petruk kantong bolong dan Petruk ki menungso e. Petruk ki wong sing diparingi rasa. Dudu kewan Petruk sampeyan ngerti cacing mboten? Iya aku ngerti. Cacing nika kewan sing ora diparingi perasaan karo Gusti. Ning kala mangsa cacing kepidak menungso nika mogel awake nika jane butuh males lho. Lah kok Petruk wong sing dikeki pikir, dikeki rasa pangrasa. Lah kok arep dipateni sak penake? Masuk angin mengko dikeroki bojo kula. Meriang mengko disuntikke kok nyawa diame-ame. Oh, Kartomarma. Ayo, dina iki dibuktekke. Petruk apa Kartomarma sing gladran ku andane wani karo sing tak wedeni apa? Maju lakon tiban tau tinjung akhire nyawa. Oh, lakon ilang dompet sampeyan, Den.
Gawane bomotan pripun Edian dan bae. Hei ho, mati paling-paling. Bel aluku metu genine. Ki kabele.
Asyik. Ayo, ayo Praja maju monggo sini. Iki Rama Manggara Prabu Baladewa. Yawane minaya wasi Jalatraya Paprasana. Ya Raden Karsana. Ya Raden Kartijo. Ayo, maju. Jangan cukup bono belakang ngene. Kurawa durung bapakku iki durung bucek kaki kelakon suka tok kegaman. Ngarancamu teman Prabu Baladewa. Wah, semuanyamu tinjau akhirat nyawamu. Tayo nang naskah Prabu Baladewa. Kok bengak Prabu Baladewa. Oh lah. Sok kudus. Nane kana drei ning dalem. Wah. Malah ora. Ayo ngitung kale kula. Kaman lopo? Ayo kaman itu bawa. Ayo dibang. Ayo dibang. Dibang marah. Ora cocok. Anu diasmu. Dibang marah. Dibang. Juga lagi dibang. Ayo dibang. Iki nek mayang-mayang kudu tak buang. Ayo dibuang. Malah panas sore ceceran ketika cukup tane ngono gak ngene. Ora wedi karo Prabu Baladewa. Ayo. Rama Manggara Prabu Baladewa lakon kena alu goro tinjau akhirat nyawamu kae waduh. Capek apa itu? Betul capek cukul kuwi ora rasake. Ngapae? Nah, semamu ki nek aku wis malih dadi Rama Manggara Prabu Baladewa. Kabeh Kurawa tak getaki do wedi. Bareng Ndara Tirtanata maju nggawa panah karo tombak dibongkok dadi siji. Biasane nek Rama Manggara Prabu digetak guang kurungnya. Kae to. Nah iya. Ora sepel sik. Ndara Tirtanata tak kon buang gamane malah mripate saya menteleng. Wah, getak meneh. Ngormani karo Rama Manggara Prabu Baladewa. Sumonya kamu kidang bandosa tinjau akhirat nyawamu. Kudune aku sing ngantem. Ndara Tirtanata terus gladranku andane aku. Nah gak bisa tuh. Ayo sing ngobo aku sing ngantem kon. Tinjau akhirat nyawamu. Yo aku yo. Untung tombake rung dibuka, kono bathuk ya bunjut-an. Wah, yo piye iki kira-kira wis ngene iki aku wis anu kok. Apa jenenge aku wis tekad-tekatan. Wes. Aku tekad-tekatan iki mati tak wujuti. Wah, ngono kuwi jenenge kesatria baja hitam kaya. Kesatria ngono wae. Iya. Wah, ngono sik kaya Ndara Werkudara kan terus. Iya. Ndara Werkudara maju perang ora mundur nek durung temukaning pati. Ya iya. Padahal ku jane absurd lho Ndara. Lah piye to? Anak mati lek mundur piye? Masa atret wis. Maksud iki Ndara Werkudara kae gelem ngaku kalah nek wis tukaning pati. Lho kerak Ndara kowe.
Ngati-ati lho kok. Yang panah lho kok. Oh, Petruk nek sing ngene wis ora sing tak medeni. Kuwale to. Ya nang ngarep yo kenceng kok ya. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha padana. Wah, lha kowe ngudani panah Petruk kancong boro. Wah, aku wong loro saudon telu sauruan. Ayo. Apa kok? Itu gede ya, Tru. Ayo ngene iki wong nek wis nyawiji. Greget sen. Wong nek wis pokoke pasrah karo Gusti Allah. Pokoke mati yo tak wujuti. Ning ana rapale. Ana rapale Tru? Ana. Oke, ngene iki wis kadung nesu ngene iki karo ngrapal. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi bayi. Wis diwatek tenagane dipusatke ning epek-epek. Wah, mbok ku nampleki aja kok panah iki kambil tak tamplek kuwi kok. Ya blas kok. Ramane wis bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi bayi. Iso ampun? Iso. Nunggu diampet ning dodo, ngrip dodone wis mulai anget. Nah, angete mau dialurke ning tangan. Sang. Aku dan tak angel iki nang dadi asam urat itu. Ini penyakit aku kok. Ya. Aku ya men kaya ngono wae iso rapal. Ayo, bapak lu ngoto apa biyung meteng tes-tes dadi banyu karo ngampetan began. Nah. Wis dapet sik. Kira-kira ya setengah jam. Modar. Setengah jam merang. Ya, bapak lu ngoto apa biyung meteng tes-tes dadi banyu. Bapak lu biyung meteng niat. Tambane Ari. Dene mari tenan. Wah, ya beda rambut tenan. Lha kok lara ki rapale. Rapale iki bapa lunga tapa biyung meteng tuwa ora kok bapa lunga biyung meteng. Meteng karo sapa? Oh, bapa lunga tapa to? Heeh. Bapa lunga tapa. Biyung meteng tuwa. Tes 1 2 3 dadi banyu. Tes dadi banyu. Nama tambakan. Panah teko kok, panah teko. Bapak lu kata apa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Wih, sampe tuh gede Tru. Ning isih pingget Tru. Ayo wi tegese. Kowe durung total kowe. Iki pingget apa bolong Tru pingget pian kok. Oh, lu tak kok biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh, setan ora. Energiku metu mburi. Ana jujukul ora. Iki cakrane metu kene cakra. Cakra apa ora? Berani. Bapak lu ngeteko biyong meteng tuwa tes dadi apa? Kok Suramrata Jayamrata padha padana. Budaya. Iki yo kowe iki sing konsisten lho. Kok ora ditangis yo kena aku kok yo. Tak sengaja kan. Ya. Ini akan dari ilmu yang levelnya lebih tinggi dari ini. Iki mau lagi tingkate kanuragan. Iki wis kasepuhan. Bapak lu moto kopi yang metong tes dadi banyu. Setan ora. Ayo ngono kuwi ya balas dendam kok ya. Ana panah. Hop. Ayo. Panah. Aku wong suci, aku wong jujur, ora tau colong jupuk.
nek nganti kowe ngenani awake Petruk dosa gedhe kuwi disotke Jawata. Kowe ora dadi wesi sing utama ning kowe ming dirongsokke. Ayo bali. Bali. Jadi gede. Kowe sang ngono lho. Lho, pusaka kian barang urip bisa dijak dialog muga. Mantrane padha-padha. Kaya ngono wae kok. Ya kowe nggawa remote ora ora apa-apa. Kaya ngono kok pamer ki. Ayo apa piye tak tes. Dadi apa? Hop. Bayar lagi ora. Sing penting kowe manteng. Pana-pana aku wong suci, aku wong jujur, ora tau colong jebul. Ora nganti kena anu awake Bagong kowe dihukum karo Gusti Allah. Kowe dicemplungke nang neraka jahanam dijer karo para iblis-iblis kae. Ayo bali. Bali. Kok iya manut. Ngene sak ampu-ampu panahi goblok gitu. Aku goblok. Ayo tak omongi aku wong suci, aku wong jujur, ora tau colong juga. Padahal aku iki bar nyolong endok. Pana. Enggak tahu kan. Dilakani ora. Ayo, ndi Kurawa tunggale. Bicu kena ngomong. Kula mung Petruk. Wah, kula kawon. Ya karena mundur kan. Kalah pira? Kok kalah pira? Aming 500-ane kok gendut-gendut. Sana dipreksake karta-karma. Ojo mati kula. Ojo mati kula man. Mati kok omong cakep. Sor kayu nggih. Wah, jebul kompak Bagong kali Petruk. Kula kawon. Ha iya, ana gek mundur kono nek kalah. Golek paitan meneh. Nek kira-kira kalah. Lah dalah sapa sing durung maju iki? Dursasana Lun. Wonten tamu. Petruk kang semingkir wah tentang jenggot kruntal-kruntal kowe Petruk kantrok. Dapure Petruk wis kembung. Doro Dursasana ya. Ajengno warep nyekel kowe. Nggo. Edan ora gleleng ngono ya lho napa? Tiwas sampean sing mriko bengak-bengok
bengok ning tekan mriki kalah karo Petruk. Sampeyan isin sing dadi nyatane. Sampeyan mriki ajeng napa? Arep nyekel kowe, arep mateni kowe. Nyo. Oh, Renge Gurawatu. Wah, kowe ngembe karo Pangeran Pati, Ayo, kowe ngembe karo Pangeran Pati lho, ora kok jeneng ngembe, kok sing dadi nyatane. Nyo, nek arep ngantem-ngantem. Ayo, kok dimarep tak ngungkur ya. Ayo. Oh, gleleng ku ra jamak-jamak. Aku Dursasana iki wong jiring getih wedi mati lho. Loh, boten kok ngoten. Nek pancen sampean ajeng nyekel Petruk, sampean ajeng mateni Petruk, ayo dibuktekke. Waling gleleng iki ming kowe lho. Wani ora apamu sing tak wedeni. Ayo pancen wani arep dolo. Ngantem ngene ayo. Ya, ngantem ya. Ayo. Lho, aja kaya ngoten. Ayo Petruk. Oh, ngantem. Kok dimarep ngungkur. Lho, ayo. Milih nggo numpuk ini piye? Wis ora. Nggo numpuk ora. Oh, kita. Ayo. Ngaluk. Wani ngantem. Ayo. Ngantem ayo. Ayo. Wis ayo. Ayo. Limpe kuwi. Aparat kuwi. Kaya kula ngoten iki. Oh, ayo. Oh. Ayo. Ayo ise. Ayo. Ayo, wedi marep mungkur. Ayo lho, mungkur ayo. Ayo. Aku limpe Petruk kandung borong ayo. Ayo. Yo, ini. Oh, lakon tinjung akhirat ya. Dijajal den, ampun bengak-bengok tok ora ana nyatane sampean malah isin. Tumung kula ngakoso Ibu Pertiwi. Pamita karo mbokmu karo bapak. Karo bojomu kelakon tiban tangane Dursasana pecah sirahmu. Aku ora malah kaya diprijeti perawan Sungki. Wadah. Ora antil bantri karo diprijeti perawan kuwi. Perawane potrok lho kuwi. Ayo. Ajeng antep ping pinten, Den? Wah, pisanengan. Apa ping 3 silang? Nah, ping 3 ya ora apa-apa. Mungkin kula ya bales ping 3. Oke. Adiake. Ora apa-apa, Tru. Ora apa-apa kene kok. Mumet-mumet ora. Sithik-sithik ora. Dian. Iki ndas apa ketel. Ya, ora dirasa. Ping 4 lho, Den. Ora iso gek pindho. Sampeyan ngantem korupsi kok. Wah, isin kowe to. Aku Pangeran Pati men musuh batur gedibal 17 kaya kowe. Aku men perang nganti kalah karo ya, antemen. Sampeyan ndelok tak walas, wirang ora tak walas. Pun sampeyan meng siap tenan. Gek ngantem ora cerewet bae. Marai celak deg-dege Petruk iki. Ayo tiban tangane Petruk lakon tinjung akhirat nyawamu. Gene ora kontro sepiro antemane Petruk. Halo Bapu. Ayo. Ora krasa kowe to. Nangge wong agek pisan. Ayo tibakno. Mana ming kaya ngono ya. Ora krasa. Halo Bapu. Halo. Ayo. Ngene perang penake ngene iki. Wis sing nabuh ya ora kesel. Ayo Tur. Tur yo matang tur jaku.
Kok rada panas to, Tru? Oh, nggih. Wis arep cara apa, Tru? Ha iki. Panas kok semute, Tru. Ha nggih, Pak. Males ping pira, Tru? Kula ngagek males pindho. Nah, isin aku ora ngomong. Ini sampean ora gelo lho, Nak. Antemanmu mung kaya ngono ya. Ayo tibakno sak katokmu ya. Antemen sirahe Dursana mati dening aku kowe. Nekat wae kok nibani kok disengaja ora. Halo dilokoman. Halo babu, halo. Halo babu kok kalah. Ayo ora apa-apa, halo babu. Hei. Iki suarane sapa goblok? Ayo nek halo babu iki kudune iki menang sak karep kula yo kalah kowe halo babu kok menang-menang. Babu. So Peter kowe kalah. Ya kalah ora apa-apa wong menang wong perang iki ono kalah ono menang. Opo ya? Ora isin ra. Oh biasa. Opo? Aku rawan ning kedapi aku keyan kata. Citraksi. Petruk karo Bagong. Petruk. Petruk kakak dawa kakak kantong bolong. Nggih, iki Petruk kantong bolong. Sesampean arep maju teng mriki napa ajeng ngejak perang Petruk? Ora. Lho, lah kok ora piye? Aku kan kene mau ngarep ngabari kowe. Ngabari mung ketemu ning kene. Sore nggon-nggonku dangdutan. Lho, acara nopo? Supitan. Supitanku. Supitannya anakku. Bibitan tatamune. Nana Dasulasti. Kakak karo ngombe arak. Mesti gayeng. Lho sampean iki kudune mrene iki kudune sampean perang kok malah ngabari Petruk. Nenek aku mau perang karo kowe. Nenek upama aku sing menang. Seni kebudayaan bakal punah. Lho kok iso seni iki utamane wayang kulit punah. Sesoko peradaban. Lho nenek aku mau menang karo Petruk mau mesti dadi protes para penonton. Cicit traksi kok perang menang karo Petruk banyak bubar ki wae. Dalane
goblok. Cici terakhir kok menang karo Petro, di dalamnya Petro. Ya gone pokok. Mula timbang aku menang ora kondang. Kakak kalah sama Mama Lawiran, mula aku tak jaluk pamit karo kowe. Aja lali sesuk sore. Nganggo sepatu. Nggih. Kok ya ana ya wong kaya ngono. Ngetoke mumpung banget kuwi tekame kowe ngabari arep dangdutan ora. Ayo, Dito gale Kurawa. Piye Crit? Wis rampung wis. Beres. Petro wis mati. Mau mati kenapa? Lho lah kowe maju mau perang karo Petro. Ora ya. Lho kok ora iki piye? Kula memarga kula cinta seni dan budaya. Nek ati kula menang karo Petro, perang kula menang karo Petro. Apa wayang punah. Apa wayang saya bisa dodobongi kabeh. Ora mamar rusak. Pabrik Terus kula trimo ngulumi Petro. Sesuk sore sampean selo mboten. ngapa? Syukuran kirek kitanan Nanggap dadut orkes ayu. wis nenek nyumbang Gak. Kok nyumbang. Ya citra iki wong maju perang kok malah ulem-ulem. kula cinta perdamaian kula anti kekerasan Ngono kok ya dibayar karo negara. Nek nyambut gawe kaya wong lara, nek mangan kaya wong warat. sama-sama kula ya tanggung jawab kula ya tanggung jawab lho sampeyan aja sepenaman mbok pisan-pisan sampeyan sing maju ngomong sampe terus jajal wani ora waton memerintah sampeyan pisan-pisan memperang maju ati misale mengkongkon Iya, Kurawa semono kae kok ora ana sing poker. Kakang Durna niki pripun Kakang Durna? wah ngunduk manyar-manyar selalu kipal semono le sumranti kamanaga pulungan langsung mingkir dhek mati kula trajange anak-anak robot Panalinganira lumajaring ratri jinandak jangganira kapisanan Metro kanong bolong pinter temen nggon mung ora arik Kurawa ayo dine iki aja kok Kurawa sing dadi mungsuh lumrah kowe sok menang karo Kurawa iki apa sing tak gawa senjata kadewatan Kanjeng Kyai Cundamane kuat napani Cundamane kok negara kita turun
Ngapa ya kok kirek terus? Iki mengge-mengge kok kaya kirek-kirek. Gam piye? Pendhita Durna metu nggawa senjata cundha manik. Wah, cilaka iki, Gong. Mongko murup mubiar kaya obor kaya ngono kae. Senjata cundha manik tamaki gunung jugruk segara asat kok. Waduh, gak kepiye iki terus mawon dhewe nek entuk gawe kok mulih. Mesti didukani karo ndara-ndara. Terus, ning awake dhewe marah digawan jane iki tak jare sapa jenenge Cak Petuk sapa terus? Sapa? Ndara dhewe sing petuk kan. Oh, Dorotosina apa? Mau ki sago marep melu jarene. Ono terus mau ngangsane aku kaya ono apa-apa aku jedel kok gongane nyatane. Iki ono bahaya kaya ngono ya ngetok kowe ora. Blabare Cak Petuk kok terus. Lah iya. Ngono kuwi. Malah ono durung kaya ngono kok malah ora ketok to terus. Lah iya wis. Lah mau kang senane piye? Kang senane ku ngono kowe aku dhewe pekane bareng awake dhewe. Oh, Jare isin bareng awake dhewe. Dhewe liwat mbuh liwat jeron bumi apa mending ngono kuwi. Ning nek ana apa-apa tak sakut tanggung jawab. Liyan sak ngertiku Ndara Sena iki biasane tanggung jawab lho kok. Ngalah ngomong. Pikirane wedane kok tanggung jawab kok. Sok nyambung sok ora utek ngono. Ning nek aku tetep percaya kok. Ndara Sena iki tetep apa ya nganu Tetep ngewangi karo awake dhewe. arep ya pancen ngono kae lagian ora iso basa ora iso ndodhok. Ning duwe rasa tanggung jawab. Iya. Tanggung jawab apa? Terus cung aku krana, Tru. Apa kuwi malah? Nyatane wong ngomong awake dhewe kesonjo boyong nek ora bola-bali ora cah kocrok to, Tru. Ambuh ora. Ngono kuwi. Nek ana apa-apa mengko kon gedruk lemah ping 3. Aku lha aku gedruk ngene tungangku lara ora metu-metu. Ayo. Mbok noleh to, Gong, noleh. Ora ana apa-apa kok. Ono noleh ora ana apa-apa. Mbuh, Gong. Ning nek nonton lagi janjane tanggung jawab. Kudus. Berenasena. Ayo karang mincah kucluk. Mincah ra iso basa, tah ra iso ndodhok. Alah. Bojong. Ono cangkep tenanan. Nek ora ana aku ora ana banyolane ngene iku ora gayah. Awan so. Ngopo, Truk? Nika Pendhita Durna, Den. Ah, kowe Kurawa wae kelawut-awut lah bareng Durna sing maju nggawa cundha manik. Ning Simbah Durna piye? Le dalite, Den. Wau sago kasing ngandani teng pundi kisahe Ndara Janaka ning bareng tekan Pasiban Jaba malah kula dikrenah patine karo Bagong. Oh iya. Nek pancen kaya mangkono, Petruk. Wis semingkir tak petukne yang Durna, Petruk. Oh nggih, sing ati-ati lho, Den. Ya.
Antasena. Iya, Mbah. Wah, kowe mesti mikir Antasena kok jange panggil Petruk kantong bolong Petruk iki mau gede bal 17 wong kiring gambale. Kowe kok kucem asmamu nek pengen mangi kiri-kiri kae. Wis ki mendenge mangi mbahmu ya. Iki aku eyangmu, aku gurune bapakmu Antasena. Mbah, Piye? aku tekan papan kene iki sebab aku ketutke Petruk karo Bagong. Ngono. Jarene Petruk si Mbah Durna sing bakal meneh ngerti menyang endi lumene mak cilik Janaka. Ning bareng ngono si Mbah Cidramubaya kowe ora gelem ngandani mula dina iki aku sing ora narimake. Dian. Nek ora trimo arep apa? Apa sing nakal? Iki Kanjeng Kyai Cundra Manik. Kowe lagi pungkulan mesti lebur papat tanpa dadi. Ya. Mbah, sing jenenge pusaka kuwi dudu pusakane sing ampuh ning sing gawa batin atine sing marai pusaka kuwi mau ampuh. Yo. Nek pancen si Mbah Durna kuwi mindake bener kudune aku mati karo pusakamu. Nek mindake si Mbah Durna ora bener tibakno Mbah Durna. Wah, lakon mati dene Cundra Manik. Antasena. Antasena, aku minta maaf ya Antasena, Antasena, jangan aku babilar aja Antasena ya. Aku mbakmu Antasena. Udah tidak tak kayak duit biar Antasena. Aku aja agak pakai ya Antasena. Orang yang dorong Antasena kira apa-apa ning aku. Petruk karo Bagong. Lehmu mono aja kebangetan ku ndak malah mati Mbah Durna. Kae Kurawarga ewang-ewang yo aku ora nrimake. Dina iki nek ana lelakon sing ewang-ewang karo Pendhita Durna mung suwe Antasena.